Neng anu, neng Jambian Nur. Ayo digaskan Nur, tap-tap Nur. Konco-konco niki nene meruko. Soale isun iki lep dadakan Nur. Tapi dadakan ayo di tap-tap dikencengin kalau. Ada ngerti konco-konco iya isun iki dadakan kalau. Guru teko nyelingkaranan margun lihat Jambian lo macam-macaman ya isut. Makanya iki guru lab isut dadakan tap-tap